Toto Rakiteng Boyong Songsong Wilujenggan kantor Kecamatan Gunung Pati Kota Semarang. Sang Subo Manggala Arsa Jumangkah tumuju ing sasana pagelaran ngadeg jejeg gagah Denira Jumangkah sembada merantasi karya paraga Subo Manggala ingkang pinargan dening Wong Bagus Dimas Ahmad Solekun kasumbul Nimas Ayu Pindo Hapsari Manitis Magister Kenotarisan Jinajar Nimas Ayu Etika Nuril Atika bolone dhewe di shooting. Dendra lumaksana lon-lonan sapecak mangun satindak kendel pangudi asmaraning griya mung tansah ana nyuwun dhateng sawu rasane Gusti ingkang murba jagat. Dalam? Ya nih dhuwur ya. Mugi paring kasembadan sadaya panjangka panuwunan kawula tasih Kecamatan Gunung Pati. Juragan Apit. Juragan Apit. Lampahing pabarisan ingkang dumados saking para kadang-kadang permadani ingkang sampun kalabet winisuda jejer minangka siswa pranatacara tuwin pamedhar sabda Brigada setunggal dumugi Brigada gangsal kanthi asesanti Trinity Yogya tansah memayu ayuning sasama tuhu remenaken tiyang sanes dados rados sing bebrayan ingkang sae olah kredaning para kamong Denira ngamping-ampingi pawiyatan Arso. Oh, Rapopan Arso. Diundangin. Tegas ya. Sang Subo Manggala ngagem busana awana reksa kinalingan songsong pinaretes ingkang edipeni satemah mrabu proba tur mrebawani Oh, lebih baru 3 bulan gitu. 3 bulan. sirna sipating jalma manggih Sang Sinarendra ingkang nembe siniwaka Sang Subo Manggala tulen mau ingkang Tak syuting dia tak leboke TV mengko. Kaos tanggal jawabipun dumateng para kadang ingkang nderekaken pabarisan kirap ringgit Raden Werkudara. Lah iki meneh obore mati. Oh, piye iki? Mbah Blangkon Para iki. pamangking ageng busana sarwa Kresna. Tak syuting, Bro. Tak leboke TV, Bro. Tak syuting. Pacak Bari Satoto